Santai aja kunang burimu. Oke je. Oke je. Bareng-bareng ayo cek. Sebelum nonton jangan lupa klik tombol subscribe dan loncengnya yo rek, biar enggak ketinggalan video terbaru. Matur nuwun. Yo. Coba cek kunang alep. Kok suwe banget jupuk kulit kambinge? Lambo, aku dhewe yo gak elo. Coba takono nang Cak Ikin, biar Cak Ikin kenal. Cak, iku copo nang alep kat mau njupuk kulit kambing, kok cuwine gak ilok? Aku dhewe yo gak kenal rek, tapi wonge kok mirip ambek dokter Andes Pai di SHM yo. Tapi yo sabar ae rek, maklum wong tuwa wis gak akas koyo awake dhewe njupuk gule ae sok setahun. Mbok, cuy ini le. Cak Ikin, coba iku sampean tulungi wonge, ben cepet antliane. Amit, Mbah. Sampean iki sinten? Kok ketingali mirip kalian dokter Andes Pai di SHM? Oh, ancene aku iki sik misanan karo dokter Andes Pai di SHM, rek. Oh, pantesan milip. Sampean jenenge sinten, Mbah? Jenengku Mukidi, rek. Biasae diceluk Robet. Mbah Mukidi, maksud kula Mbah Robet. Amit nggih, Mbah. Niki antriane pun suwe lho, Mbah. Sampean ket mau njupuk gule kambing ae kok gak mari-mari. Sabar yo, Rek. Iki atene oleh kok. Lah sampean iki padus nopo sih, Mbah? Daging tambah. Hati-hati darah tinggi lho, Mbah. Untuk palsuku, ket mau lukur nang panci gule. Iki resik kok rek, wis tak sikat gawe rinso. Oke je, oke je, bareng-bareng ae lo cek. Lo, iki Mas Dafa kok malah kelelelan nang embong lek? Iya, tulu kok sanggon-gon, sanggon-gon kok tulu. Ini ta yo? Ditangeni ae lek. Mas Dafa, Mas. Mas. Mas Dafa. Tangi Mas Dafa. Woi. Woi, tangi woi. Ada apa ini? Ada apa ini? Ada apa ini? Ada apa ini? Tangi Mas Dafa. Kok tulu wae? Jangan teni buka puasa rek. Iki mau kebablasan. Keturun nang embong. Poso-poso anjen enake tulu lek, tapi ojo kebablasan. Lha apa maneh? Ngaji wis. Salat wis. Mikir wis. Sedako wes. Sampai bingung aku kate lapu maneh. Wah, suangele Mas Dafa. Tapi amalan kok dilakoni? Yo ngene iki rek, sing jenenge anak soleh. Ngene ae. Yo apa? Lek awake dhewe sambang nang omahe Mbah Mukidi. Silaturahim kan termasuk ibadah. Ya wes, lek ngono, kita berangkat saja. Kate nggawa oleh-oleh ta rek? Gak usah wes, sing penting niat silaturahim. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ono arek mboi srek. Wis, ayo kene padha mlebu kene rek. Tunggu kene. Yang sayang. Iki lho, ono tamu ya. Tolong gawekno wedang yang. Tetep. Iya, estep papat yo. Iya, Beb. Gak usah lepot-lepot, Mbah. Kan iki lagi poso kabeh sih. Loh iya sih lah liat rek. Yang sayang ombe ini di cancel ae. Lagi poso kabeh. Oh ya wis. Aku siap deh. Iki ono perlu apa rek? Kok tumben rene? Cuma sambang tok mbah. Silaturahim. Oh iya. Gak mau oleh-oleh tarik potong kulu rek. Loh, kan lagi bulan poso mbah, gak oleh mangan. Oh iya sih, lali aku sepurane ya, wis rada pikun aku. Pantesan, bojoku sayang, gak masak. Mbah Mukidi iki sangat loh, pelihara lo mantis. Wis tuwek ngene, lek nyeluk bojone atik yang sayang. Termasuk sunalosul loh iku mbah. Sing umum lek wis nikah, lak pak, bu, kadang-kadang malah jangkal nyelok jenenge langsung. Iya mbah, rahasiae apa mbah? Kok iso romantis ngono? Ngene lho rek, tapi ojo ngomong bojoku ya.
aku nyeluk sayang nang bojoku iku, soale aku lali jenenge bojoku sapa. Oh, Mbak, ket mau kok lali-lali tok. Santai aja aku nang burimu. Oke, Je. Oke, Je. Bareng-bareng ae lo, Je. Nuwun. Weh, saiki duwe usaha baru, Le. Potong rambut boys. Loh, iya rek, 2019 rek, jare akeh wong sing pengen ganti potongan rambut. Iki salonku boys lho rek, pelayanane lagi promo iki rek. Lengkap dan murah rek. Sak durunge potong pasti tak kremasi dhisik. Pengen diwarnai yo iso. Penumbuh rambut juga ada. Terus iki ono macam-macam model potongan rambut. Rek. Ayo, sapa sing gelem dadi pelanggan pertama? Kene. Aku yo gak duwe rambut, Cak. Loh, ono panggon potongan nyar yo rek. Tepak iki rek, aku katene potong rambut. Ate reoni SM arek. Wah, iki Mbah Mukidi ternyata pelanggan pertama. Tak kei gratis Mbah sampean. Gak usah bayar. Alhamdulillah, rezeki remaja soleh. Remaja jale. Oh, alah Mbah. Mbah Mukidi iki cocoknya potong koyok model nomor 1. Gak iso ya, cocok model rambut nomor lolo. Wes, malah podo debat. Ngono iku ya terserah hati nurani Mbah Mukidi rek. Ya apa Mbah, lek sampean tak kramasi dhisik Mbah, ben seger. Lek aku sih manut ae rek. Rambutnya sampean iki wis akeh ubahane lho Mbah. Ya apa lek tak semir dhisik Mbah rambutnya. Lek aku sih manut ae rek. Wih, dadi ketokno maneh Mbah. Iya Mbah, lebih muda 10 tahun. Loh, iya ta rek. Tapi rambutnya sampean iki tengahnya kok buta sih Mbah. Ya apa lek ditumbuhno dhisik Mbah. Cek ketok nom balik koyo SMA maneh. Kebetulan aku nduwe obat mujarab penumbuh rambut. Lek aku sih manut ae rek. Wah, rambutnya tebal saiki, Mbah. Sampeyan dadi koyo alek umur 17 tahun, Mbah. Loh, mosok sih rek, wong aku iki wis 71 tahun lho. Wis, Mbah. Saiki sampean pengen potong model nomor 1 apa nomor 2? Yo mbok isa nomor 2 lek. Tiak tengah koyo bintang film Hongkong kawakan. Nomor 1 lah. Deloken iku lho, pinggil tipis ketok boys. Nomor 2 lah, Mbah. Model nomor 1 ae, Mbah. Ya apa, Mbah, iki keputusane sampean lho ya. Lek aku sih manut ae rek. Ya ojo manut ae, Mbah. Sesuai hati nurani, Mbah. Ojo ngreken arek-arek debat, Mbah. Oh, ngono ya, Rek. Tolong rambutku dipotong koyo zaman SMA pian, Rek. Model sing koyo nomor 1 apa nomor 2, Mbah? Potong kundul. Oh, tak potong sarongmu kapok ngono. Lek aku sih manut ae, Rek. Santai aja aku nang burimu. Oke, Je. Oke, Je. Bareng-bareng ae lo, Je. Aku ati ngelancang, Le. Asik. Pak, petugas. Amit, Pak. Nuhun sewu. Numpang tanya. Oh, ya. Silakan. Ada apa, Pak? Kereta api dari Jakarta datangnya jam berapa ya, Pak? Nanti siang, kira-kira jam 11. Lah kalau dari Semarang jam berapa, Pak? Oh, kalau itu nanti sore jam 3. Lah kalau dari Merak? Loh, Merak nggak lewat sini, Pak. Nggak. Sebenarnya Bapak ini mau kemana sih? Enggak, cuma mau nyebrang ke sana. Ada. Oh, oke, Je. Oke, Je. Bareng-bareng aja lo, Je.
Suun yo rek, wis gelem nonton? Jangan lupa like dan share video ini agar kita bisa terus berkarya. Dukung terus Culo Boyo yo rek.